Bismillahirrahmanirrahim. Wassu alaihim naba Ibrahim isqala li abihi wa qaumihi ma ta'budun. Qalu na'budu asnaman fanadhallu laha akifin. Qala hal yasma'unakum ittad'una aw yanfa'unakum aw yadurrun. Qalu bal wajadna aba'ana kadzalika yaf'alun. Wasbulan macakno sira Muhammad. Kowe macano alaihi mengatasi kufari Makkah tegese kafir Makkah utawi sinten mawon Nabi Ibrahim ing ceritane Nabi Ibrahim khabar Ibrahim tegese ing ceritane Nabi Ibrahim wa dalulan ten ke badal minhu saking dawuh Ibrahim apa dawuh isqala labihi nalikane dawuh sapa Ibrahim labihi maring bapak Ibrahim maqamihi lan kaum Nabi Ibrahim dawuh mata budi mak ing apa tak buduna nyembah sira kabeh. Kalau bodoh jawab sapa kaum nak butuh asnam. Nak butuh nyembah kita asnaman ing pira-pira berhala. Sarahu bodoh jelasno sapa kaum bil fi'li kelawan fi'il. Rupane nak butuh asnaman liya'tifu supaya bodoh ngatofno sapa kaum ali ngatasi iki dawuh fanadzalullah akifin. Mongko dadi kita lah maring asnam akifina hale wong sing itikaf kabeh. Manane sing meneng kabeh mugi mutegese jumeneng kita manggon naharon ing dalem wektu rina ala ibadatiha ing atase ibadah ning asnam. Zaduru padha nambahi sapa kaum Ibrahim hadal jawab fil jawab ing dalam jawaban iftikharan karena sombong bihi kelawan al uquf lailan wa nahar. Bihi ay bil uquf lailan wa nahar. Manane itikaf temuripun dosen. Kala dawuh sapa Ibrahim hal yasma'unakum. Kowe kok nyembah berhala hal yasma'una ana ta padha iso ngrungokno sapa asnam kum ing sira kabeh. Iftatuna nalikane ndonga sira kabeh, khinatatuna nalikane kowe ndonga sira kabeh. Awayan fauna utawa maringi manfaat sapa asnam kum ing sira kabeh in abad tumuhum lamun nyembah sira kabeh ing asnam. Awya duruna utawa ngeki bahaya sapa asnam kum ing sira kabeh ilam tak butuhum lamun ora nyembah sira kabeh ing asnam. Kowe nganti nyembah berhala iku apa manfaate apa madharati? Apa ya krungu nak pas kowe ndonga? Kalu padha jawab sapa kaum bal wajadna, balik metuhi kita abana ing pira-pira bapak kita. Badali ka ing hale kaya mengkon-mengkono ibadah ya faluna padha nglakoni sapa abauna. Sapa terus ngene ae mislah ngene iki. Ngono. Ae mislah fi'lina tegese padane kelakuan kita atau perilaku kita. Kala dawuh sapa Ibrahim afara'aitum ana to ngerti sira kabeh akhbiruni jek aku critani mak ing perkara kuntum kang ana sira kabeh tak budune kang nyembah sira kabeh. Antum ya sira kabeh wa abakum lan bapak-bapak sira kabeh lagamuna kang dhisik kabeh. Kowe lan apa sing mbok sembah bapak-bapakmu fa innakum aduwwi. Mongko sak temne kabeh ku aduwwi iku musuh li kedue ingsun. Kuwabe musuhku la kudu tegese ora nyembah ingsun hum ing kabeh illa rabbil alamin kecuali sing tak sembah mau pangerane wong sak donya. Lakin rabbil alamin tegese pangerane wong sak alam kabeh. Fa inni abudu. Aku iku nyembah ing pangeran. Pangeran sapa alladzi khalaqani fa huwa yahdi. Alladzi rupane dat khalaqa kang gawe sapa ladine ingsun fa huwa mungko ladzi yahdini maring hidayah sapa ladine ingsun ila dini maring agama sing bener. Waladzi lantat wa kang teladi imune ngake imangan sapa ladine ingsun waskine lan maringi siraman to maringi minuman sapa ladine ingsun. Wa idza maritulan alikane lara sapa ingsun fa wa mongko teladi ku yasfini iku marekno sapa ladine ingsun. Waladzi lantat yumitune kang matekno sapa ladine ingsun sumaihi mongko nuli muripno sapa ladine ingsun. Waladzi lantat atmau kang seneng ingsun arju tegese arep-arep ingsun ayaghfira ento nyepura sapa ladine ingsun khotiati ing kesalahan-kesalahan ingsun ya matine ing dalem dinane pembalasan ayo jazai isi dina pualas. Rabbi do pengiran ingsun hak kula aturi maringi panjenengan limaring ingsun hukman ing pengetahuan ilman tegese pengetahuan. Kula paringi ilmu sing permanen sing saged wa al-hikni lan kula aturi nepmokno panjenengan. Di ingsun bisolihina kelan wong sing saleh-saleh kabeh nabiyina tegese pira-pira nabi. Buat alan damel panjenengan limaring ingsun lisana sidken ing lisan sing bener. Sanaan tegese pengalaman hasanan kang bagus fil akhirin ing dalam wong sing sawise kula ailadina tegese wong akeh ya tuna kang teka sapa ladina badhe sawise ingsun ila yaumil kiamati maring dina kiamat. Wa'alan kula aturi damel panjenengan ing ingsun mi warasati jannati naim saking pewaris-waris warga naim.
Miman tegese setengah sange wong yuk toha kang den paringi sopman ha ing jannatan naim. Waghfir li abi innahu kana minat thodin. Lan kula turi nyepura panjenengan li abi maring bapak ingsun. Innahu satemene abi ku kana ana sapa abi minat thodin setengah sange wong sing sesat kabeh. Di antatu bagambar ento maringi tobat panjenengan alihi ngatasi abi. Fataghfira mongko nyepura panjenengan aku maring abi. Wa hadza utawi iki qabla ayat tabayana sedurunge ento jelas lawu kedue Ibrahim ku anaku satemene abu anaku anak abahu iku aduwur lillah iku musuhe pangeran. Kama koden perkara dikira kang disebut apa fi surat Ibrahim ing dalam surat Baroah. Wala tuksini lan ampun mempermalukan panjenengan ingsun tafdhuhni tegese mempermalukan panjenengan ingsun ya umayu pasuna ing dalam dinane den bangkitna sapa ngakeh inasu tegese dibangkitna sapa manusa. Ainas qala ta'ala fihi ku tetep ing dalam yaumu la yanfa'u malu wala yauma la yanfa'u malu wala banun. Yauma la yanfa'u ing dalam dinane ora manfaati apa malu napa dunya wala banun pira-pira anak lanang ahadan ora manfaati ing sapa wae. Illa man atawa lakin man teketapine wong kang suwan sapa man Allah ing Allah bikul bin lan ati salimin kang selamat minasyirki sange kemusyrikan wan nifaqi lan kemunafikan. Wa wa taiki ku qabu mukmin iku atine wong mukmin fa innahu yanfa'u dzalik fa innahu mongko sak temne iki qalbul mukmin iku yanfa'u iku manfaati iku ing qalbul mukmin apa dzalika mengkono-mengkono ikilah al malu wal banu terus yaumala yanfa'u malu wala banuna illa man atawaha bi qalbin sadin wa kalima lagi yaumala yanfa'u malu wala banuna illa man atawaha bi qalbin sadin. Kiamat itu nak cara pangeran itu hari sing anak ambek dhuwit ora manfaat kecuali bagi wong sing pas sowan pangeran niku atine selamat. Sete kecuali wong sing mas mati niku mukmin. Nak wong pas mati mukmin niku dhuwit sing tau disedekahno ning donya ya manfaat. Anak sing ditinggal engko terus donga dadi wong saleh ya napa? Manfaat. Dadi niku omong kosong ana wong darani donga ora manfaat kanggo mayit itu omong kosong. Sing ra manfaat ku nek anake gento iku perkara. Niki ayate jelas iki yaumala yanfa'u malu wala banun. Kiamat ku dina sing dhuwit ra manfaat, anak turun ra manfaat kecuali bagi wong sing atawa habi qalbin salim. Tapi nek wong pasuwan pangeran watine selamat maknane mukmin iku anak sing ditinggal ndongakno lan dhuwit sing nate disedekahno niku manfaat. Niku mujma'al wong Islam sak donya. Jadi nak wonten kelompok sing darani ra manfaat ora termasuk konsensus kelompok Islam seluruh nopo dunia. Iku pecahan-pecahan sing ra jelas paham niku mboten enten. Kalau kefiahnya orang bisa nentang, misalnya wong ra cocok pitung dina mayit, 40 dina mayit. Tapi dia tidak boleh menentang fungsinya doa. Kalau baleni malih. Kalau orang menentang caranya itu boleh, tapi enggak boleh orang menentang faedahnya doa kepada nopo mayit. Kalau nentang itu jelas kriminal karena Nabi jelas ngendikan Ida matabnu atam engkau amaluhu ila min salasin sedaqatin apa jariyatin aw in yuntafa'u bihi awalatin sholihin yatu. Cuma kadang-kadang lirune wong NU niku sing penting anake ndongakno, gak sadar ning hadis iku ana waladin sholihin, paham ya? Sholihin niku ora kesampaian kadang. Ndongane biyanter tapi mboten napa saleh. Iku kadang keliru, rame-ramenan donga. Sing penting saleh sik. Jadi anak sing saleh, sing ndongakno. Dadi ora kok anak sing ndongakno, anak sing semua riwayat itu nyebut soleh. Cara kalau milih gemuk-gemuk Nabi rasa ngendikan soleh, tapi habis riwayat itu ada kata soleh. Cara Nabi ngendikan awaladin ya tulang ya rati penak ya maksudnya. Tapi itu mereka awaladin. Sebenarnya solehnya dulu yang difaham gitu terus. Lalu kalau nanti ngitung dinani mayit. Tapi keluarganya sing anti tahlilan, tapi percaya dulu. Dari MC ini acara doa bersama, jadi orang tahlilan bersama tapi kok doa bersama. Kemudian nanti sekolah tengmil kuro diskusi ya dulu. Pak kalau tahlil kan mustalaf alaih, tapi kalau doa kan mujma' alaih. Jadi istilahnya jangan tahlil tapi apa? Biasa uni-unimu. Pokoknya sementing kowe ra gremeng, aku ra gremeng, sementing ra wis. Mbak malaikat barang ngomong ini jangan katakan tahlil tapi ini doa bersama. Jadi aku mbek kowe ora penting malaikate ngasih sini nganggo istilah apa. Kok mergo sementing ku sing nulis ora kok kesepakatanku mbek sampeyan. Sing penting sing ngomong.
Ya, tapi nak ayatnya jelas ya, sing darani kiamat itu yaumala yang faumatu wala banun illa. Jadi ono istisna. Jadi kiamat itu dino sing dunya mbek anak ra manfaat kecuali wong sing sowan pangeran kelawan ati sing selamat. Nah, niku anake yo manfaat, dunyane gimana? Termasuk ke belakang juga. Ke belakang misalnya ngeten sampean di buyut soleh kelas A misalnya soleh kelas A skore 10. Terus anak putune mulai rapati ngalim, mulai seneng duit, mulai bulat. Terus putu tambah bulat. Cicit tambah bulat. Tapi ijek Islam, nak salat ya madhep mulon, salam ngalor sik, pokoke ijek normal aja ya. Tapi seralim, was seneng duit, seneng proposal macam-macam lho, kelakuane wis bulat. Itu nanti bapaknya juga bisa ngangkat. Di kebalikannya juga bisa disebut walladzina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum biimanin alhaqna bihim zurriyatuhum wa ma alasnahum min amalihim. Di wong nak soleh misalnya kelas A terus anak putune rapati soleh utawa soleh tapi kelas B kelas C sebenarnya swargane itu dipadakno bae mergo bae sebenarnya swarga mesti takok ndi putuku dadi akhirnya putune sing mestine swarga kelas melati lah ngene iku diangkat ning swarga sing berbintang. Orang sampean ora iso diwalik, mbae terus dilokno swarga sing ndek. Lah niku pangeran mboten gadah adat sinis ngoten dadi sing mestinya cara klasifikasi kan cucu ini kan mayoritas di surga kelas C, mestinya kan sing minoritas disesuaikan kan. Lah iku ora sing mayoritas diangkat. Ngene sing ya pancen nasib pangeran ngoten wis dari kafatlu wa yu'tihi napa mayasa. Dan itu kula percaya, terus logikane niku gampang, lan kula suwun. Sampeyan sementing saleh sih. Saleh ora kudu saleh papan atas mboten. Kare salat itu ya saleh, terus ngaku kawulane pangeran ya saleh. Soale saleh iki kelas-kelasan. Ana sing saleh papan atas, ana saleh kelas B, kelas C. Wae asal mukmin iku saleh. Meskipun nate nyun sewu, nate zina, nate maling, nate korupsi, ku asal mukmin iku saleh. Mergo piye-piye iku jek ana pantese dadi kawula ora nyirikno Allah. Kula baleni malih. Saleh iku kelas-kelasan. Saleh kelas A iku ya ora sirik, ora nglakoni dosa gedhe, ora ndulurung ning dosa napa cilik. Nah sing kelas B iku ora nglakoni dosa gedhe tapi konsisten nglakoni dosa cilik. Nah itu nah sing kelas C iku yo dosa gedhe yo tau, dosa cilik yo sering. Tapi amal apike yo akeh. Dadi iku butuh auditor bank sing ngitung pokoke faman sakulat mawasinu. Dadi korupsine yo akeh nyumbang masjid yo akeh. Lena delok wong wedok jelalatene prapatan yo sore nekani istighosah delok kiai yo sore. Kowe ku ngel-ngelo malaikat kono harus nyatet. Bulet kan bulet maksudnya nyatete kan kudu jlimet kan. Nah sing jelas kan cepet apa? Cepet tapi nek ngeten iki kan kedan apa? Jlimet karena nanti ukurannya faman sakulat mawasinu. Saat ditimbang amal baiknya lebih banyak. Meskipun terpaut 0, tetap. Lah ketika ada tafsir sawi itu asal wong mukmin iku ana saleh. Kemaknane salihun itu pantes. Ya salihun itu pantes. Lah nek diarani salahiyah kepantesan. Asal wong ngaku kawula Allah pangeran berarti duwe napa kepantesan. Ana pantes. Lah ketika Nabi dawuh mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah. Sono sahabat takok wa inzana wa insaraka senan jantung di masa lalu nate nyolong nate zina jawe Nabi wa inzana wa insaraka. Senan jantung punya masa lalu yang buruk. Ya mungkin di sepuro, tapi tetap zina itu tidak benar, tapi mungkin di sepuro, karena duwe mukafir, duwe pelebur dosa gini itu, dia yakin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, orang ini pokoknya syaratnya sitok, ndonga nak ning neraka jejer wong kafir, nak nganti dhewean berat, wah nak nganti dhewean itu berat, karena nanti ceritanya itu orang-orang jenis ini itu swargane jejer wong kafir. Yang dosa-dosa besar sebenarnya, nanti korupsi, nanti macam-macam. Terus ketika jejer wong kafir niku, orang-orang kafir memprovokasi, layan faukum imanukum. Ndi bukti ini gunane apa tauhid? Kowe nglafadzno la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah nyatane temen neraka ora aku. Nah, ketika wong kafir komentar ngono pangeran tersinggung. Ora iso, wong sing di tauhid tetep beda mek kowe. Diangkat. Nah nganti wong kafir gak jejer wong kafir ora ono sing provokasi iku berat iki. Mergo pangeran ora tersinggung. Dadi mulane ndonga nek kowe nakal di swarga jejer wong kafir. Nganti dinyek. Nganti ra dinyek masalah. Napa?
Lho niku ngendikane semua ulama, ndak hanya saya. Iku dadi asbab nuzul apa? Alif lam ra atau satrusé ini terus rubama ya wadul ladzina kafaru law kanu muslimin. Nanti ada momentum di mana wong kafir iku kepengin dadi napa wong muslim. Akhire Allah dawuh sing diciptakno tiba niku. Wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasa li bi syahadati kamangkat labadi adkhiluhumul jannata bi rahmati. Terus tidak bisa, orang yang mentauhidkan saya tidak akan sama dengan kalian. Tidak bisa, tetap saya angkat masuk surga. Karena Allah tersinggung, orang yang iman disapakan yang tidak. Tapi Allah profesional karena dia berdua ya tetap neng rokok. Mereka jogeman rokok bareng wong soleh nanti lama itu. Lama itu betul. Ya Allah, gue jejer apa? Nanti ulama juga sama. Nak kalau sengennya ya swargane suwi. Jadi nanti kiai atau ulama atau mubaligh yang mlebu neraka itu fatan daliku aktabu. Jadi ususnya itu muncrat muter kata dulu kakimari roka muter ning neraka terus ususnya modal terus digo tontonan wong awam-awam. Bukankah Anda seorang mubaligh, bukankah Anda seorang kiai yang menyuruh kebaikan melarang keburukan? Iya, tapi saya tidak bisa melakukan. Jadi tontonan. Terus dinya ternyata Anda sama. Ketika dinya itu Allah tersinggung, tidak bisa. Orang yang saya kasih alim, saya tidak akan meletakkan ilmu saya, kealiman saya pada seseorang kecuali mau saya rahmati. Terus dihentikan. Karena bun rokok sing alim, nah tinggal nyanyian pengiran tersinggung, tidak bisa orang sing tak titipi ilmuku, podo bek sing rata titipi. Jadi mana provokasi penting, bah. Ini kalau nggak ada yang provokasi ini nanti, mulane. Niku Dewi yang ngarang tiba itu kan orang alim itu dulu orang Yaman kan ketika ini Maulidu di Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bisyam yaqusu sya'ruhu wa taziru ala wasatihi yakunu khairal anbiya wa ummatuhu khairal umam terus niku terus sulusi ya khulunal jannah bi ghairi hisab wa sulusi ya'tuna bi dzunubihim wa khotoya itu. Sebagian mereka sowan pangeran maknane monggo salah kamsalil jibal koyok gunung-gunung. Nah, Gunung Merapi yang kuat atau nggih kuat. Terus ketika malaikat matur, malaikatnya nggih rodok provokatif. Bagaimana komentar Anda malaikat? Wajadna hum asrafu ala anfusihim wa wajadna a'malahum minas dzunubi ka amsalil jibal. Ini dosanya banyak Gusti sama dengan gunung. Ghaira annahum yasyhaduna alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasul. Fa yaqulu haqqu wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasa li bi syahadati kaman kadzdzaba adkhiluhumul jannata bi rahmati. Lah ini mungkin. Kalau menurut saya itu mungkin sekali. Logikanya gini gitu. Ayo sing soleh-soleh khawarit ben tobat tak terang. Soalnya bayang wong soleh ku ideal. Bayane ngeten nggih. Iki sing terlalu soleh bayang ideal nganti anti wong dolim. Kula tantang gimana ketemu pangeran sampai. Ya dari khosmari stasom ngono kira-kira. Logikanya gampang. Misalnya ada komunitas penduduk 1000 itu muslim, sholat kabeh. Kemudian generasi kedua ini muslim, tapi gak sholat semua, tapi masih muslim. Terus generasi ketiga yora sholat, yora zakat, tapi masih muslim, masih syahadat kedua. Terus generasi keempat tetap muslim lagi. Sekarang saya tanyakan, generasi keempat masih muslim itu karena ngikuti generasi yang pertama apa ngikuti generasi ketiga yang tahunya dia tetap muslim? Ketiga masih muslim karena ngikuti generasi kedua yang masih muslim senajan itu ora salat. Artinya orang itu asal Islam, asal bersyahadat, dia tetap mewariskan kalimat tauhid pada generasi setelahnya meskipun dengan segala kesalahan dia tidak sholat kedua. Ada yang diwariskan. Nanti generasi kelima ketika jadi orang muslim yang soleh, bersolat meneh, piye wae asal usule solat itu mergo Islam. Saiki dibayangnya dibalik. Andai kan generasi kedua ini non muslim, pasti melahirkan generasi ketiga non muslim. Generasi keempat lebih. Artinya tetap ono gunane, sekedar Islam itu mesti ono. Paham sih kalau maksudnya? Paham. Artinya sampean jangan hanya melihat ini muslim yang fasik yang hanya bisa syahadat tapi tidak pernah sholat. Tetap ada gunanya. Madarate luwe akeh mesti ya ono gunane maksudnya. Oh, masalahane kok seneng elek. Mulane ketika
malaikat Jibril ngekei bisyara Nabi. Nabi sempat tanya, wa in zana wa in saraka, meskipun pernah zina, pernah maling. Jawab Nabi wa in zana wa in saraka, meskipun pernah zina, pernah maling. Ini bukan berarti Nabi menghalalkan zina, ora ono ceritane. Tapi masalahnya tadi, jika zina kamu katakan poin dosa, kenapa kamu tidak mengatakan iman adalah poin positif? Ndak fairnya Khawarij, gendenge Khawarij ngoten niku. Lewong Islam angger zina utawa angger korupsi jare imane ilang, kan lucu. Wong zina iku seun, zina taruh saja poin buruk negatif. Ya tulis saja poin buruk negatif, tapi mukmin la ilaha illallah ya kudu tulis poin positif. Kok lucu angger ana poin negatif sing positif langsung ilang niku teke matematikane piye? Wong ana poin kok diilangno. Kan lucu kan? Iki yo seun maujudun, kalimat tauhid yo seun maujudun, sesuatu sing wujud sing real. Zina kesalahan yo sesuatu sing jangan katakan sama-sama hilang kok urusannya malaikat ngitungnya itu urusannya kok cukup wah. Nah, Khawarij kan gak ngerti Islam dosa gede. Wis ora Islam, wis keluar dari napa? Wis carane keluar ku piye? Paham sih kalau maksudnya? Paham gitu. Nah, mulane ahli sunnah mengatakan wong mukmin ora iso dikafirno sebab nglakoni dosa gede. Tetep dianggap napa? Mukmin. Dan sebagian kelompok Khawarij darane agar wong wis dosa gede dianggap sebagai mukmin. Lha ngeri. Lha wong dosa kok ngalahno kalimat tauhid. Ayo aneh. Ya aneh to wong Khawarij misale sampean debat wong Khawarij tak takoni. Ana wong kafir, pegawaiane zina, maling, korupsi, terus kepengin masuk Islam, syaratnya piye? Mesti dene jawab syaratnya nglafatno la ilaha illallah. Berarti la ilaha itu so ngalahno masa lalunya dia kafir, masa lalunya dia zina, masa lalunya dia maling. Sekarang pertanyaannya sama. Nah wong nglafatno la ilaha illallah carane mlebu kafir piye? Terus ini kira-kira jawab, carane mlebu kafir nglakoni dosa gede. Mau sing dosa gede dadi mukmin. Saya nglakoni dosa gede. Dadi apa? Bulan. Yang Khawarij itu ala-ala umat Kanjeng Nabi bilang apa? Khawarij. Jadi Nabi zaman Sugeng ngendikan hum syarrul khalqi wal khaliqah. Sampeyan ala-ala umatku wong napa? Salate khusyuk-khusyuk, ibadah khusyuk-khusyuk, tapi merusak umatku. Dia kenapa merusak umat? Ya tenan niku nyata. Pertama tragedi sing mateni Sidina Ali tiyang khusyuk. Wong nak salat luwih khusyuk timbang kowe, pasane luwih khusyuk. Roh Ali kecewa, darani Ali halal darah. Roh Amr bin As kecewa, Amr bin As halal darah. Roh Muawiyah kecewa, halal darah. Akhirnya orang Khawarij itu membunuh 3 khalifah. Membunuh 3 khalifah sekaligus. Ini Amr bin As, Muawiyah bin Abi Sufyan, kalian sinten? Cuma sing sukses Sidina. Tapi kontingen ini mau membunuh 3 pemimpin, kecewa, kafir, kecewa. Itu bahaya bagi umat Islam. Bahayanya adalah tadi, kalau umat Islam ini kamu bantai di generasi 1, 2, 3, 5 akan terputus mata rantai keimanan. Pemenang saat ini Khawarij ketok salah kasus Uni Soviet itu ketok nah Islam itu. Uni Soviet itu kan ada wilayah namanya Uzbekistan dulu daerahnya Imam Bukhari, Tajikistan, terus apa itu Ceknya, macam-macam. Itu saking lamanya dikuasai Uni Soviet, iku ora roh nak lanang wedok kumpul itu haram. Sampai seorang kiai di sana itu cah dalem iku cahayu katokan cekak. Ya ora roh nak ngene lanang wedok kumpul. Pokoke roh haram, pokoke Islam ku la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Sing ora oleh ku zina. Dadi nek delok wong wedok katokan cekak, lan biasa. Sehingga seorang ulama itu pembantune itu cahayu kan katokan cekak. Kena betiru, kena kowe kan gak manutan. Saking ora roh. Tapi karena mereka punya tradisi, yang penting itu masih Islam. Ratusan tahun dikuasai Uni Soviet. Gak roh fikih blas. Waktu ini maghrib bisa roh. Tapi Islam, pas Uni Soviet runtuh, Ceknya terus sebagai di negara Islam. Lah saiki bayangno, misalnya pernah terputus mereka jadi komunis, ketika Uni Soviet runtuh, generasinya tetap komunis. Tapi barokah tetap Islam ketika Uni Soviet runtuh, rujukannya tetap Islam. Tetap ono barokah gitu. Mulane kok delok paham sih kalau maksud. Tetap ono gunane, sekedar Islam iku ono. Paham ya? Mulane ketika tafsir Sawi iku dalikal kitab la riba fihi hudal lil muttaqin. Muttaqin kelas paling minimal muttaqin nasyirka, orang yang takut dari sifat syirik.
yaitu yang tidak Kristen, tidak Yahudi, itu yang muttaqin, tapi kelasnya muttaqina asyirka, dia takut menjadi non muslim. Terus ada muttaqin kelas lebih atas, takut melakukan dosa besar dan masih mau dosa kecil. Terus ada muttaqin papan paling atas, dia takut dosa besar dan takut dosa kecil, bahkan takut sifat tomak, takut ngerasani, takut drengki, takut hal-hal yang enggak penting pun dia. Soalnya pengenyek, bocah orang ganteng, astagfirullah, ya gaweane pengiran. Misalnya roh, bocah kritik, astagfirullah, ya gaweane. Padahal pertama sampai ngenyek. Wah itu mutakin papan atas. Lah anak mutakin papan bawah kan, dine dosa zina tok, tapi nak delok-delok ning mall cek gelem. Lah iku kelas apa ora roh lah, itu kelas-kelas no dhewe lah. Mayoritas yang jelas itu mayoritas. Dadi wedi zina tapi nak ora delok dangdutan gak lego. Lah itu wah itu mayoritas iku engko urusane malaikat. Tapi ya enak, orang mutakin piye? Wong Islam ngono iku sampean mulai berdelok dangdutan enak wae. Kode bojone sampai dia anak dhewe koyo ngono iku. Kok ora takwa piye ngono-ngonone tetep lucu kan? Dene berdelok dangdutan. Mulai ku jadi aja sampai anak kita dadi ngono. Tapi tetep delok suami istri tetep delok terus ning TV itu. Tapi yo mutakin nyatane ra kepen anake ngono. Malaikat nilainya mbok yo ora ono pokoke ngono. Lah iku nak ahli sunnah tetep darani mukmin. Nak khawarij mboten. Alasane wong khawarij niku mulane jari Ibnu Abbas menangi yang khawarij. Ibnu Abbas itu nanti debat sama 40.000 orang khawarij. Iku iso nobatno wong 20.000 ketika era Sayyidina Umar. Iku Ibnu Abbas gawe dalil qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfiru dzunuba jami'an. Allah itu bisa mengampuni semua dosa. Kalau Allah mensifati dirinya bisa mengampuni semua dosa kecuali syirik illa ayyusyraka. Kenapa Anda memilah-milah dosa? Anak pangeran ngendikan nyepuro ya nyepuro. Ya soal kok pangeran ra nyepuro urusane pangeran, tapi sifatnya Allah tetap yaghfiru dzunuba jami'an. 20.000 langsung tobat astagfirullah. Kenapa kita dulu jadi Tuhan? Ini dosa tidak bisa diampuni. Lho sing resmi diterangno pangeran, sing ra iso disepuro innallaha la yaghfiru ayyusyraka bi. Liyane iku ana kemungkinan di sepuro Allah nyifati dzate innallaha yaghfiru dzunuba jami'a. Kenapa Anda bikin pengecualian? Allah ngampuni semua dosa. Kenapa Anda bikin pengecualian? Ini enggak bisa, ini enggak bisa. Memangnya yang Tuhan kamu. Paham ya? Akhirnya 20.000 sadar betapa mereka sudah menggurui napa? Tuh. Nah, kalau suwun sing difaham-faham terlalu khusyuk, ya kowe aja sampai sini. Ya aja sampai nyolong. Tapi kalau dia darani wong zina nyolong reso disepur. Pengiran itu menggurui itu kan. Wong kanjeng Nabi sing wong saleh, wong ora tau maksiat ae ngendikan mungkin mlebu swarga sapa wae umatku asal nglafadzna la ilaha illallah Muhammadur. Lah soal kok nek rokok suwi ya sesuai dosa ning donya. Suwi kan gak masalah. Wong selawas ning akhirat selawase lawas kena kalong 100 tahun kan gak masalah, anggap bae sama masalah. Paham ya? Jadi ini jelas ya. Jadi yaumala yanfa'u malu wala banun iku illa man atawaha napa dikon. Di kalau warai carane mikir matematika terus ngendikane ulama kabeh agama itu kayak mata rantai. Rantai itu tiap satu rangkaian itu kan bunder-bunder kados napa cincin itu. Sekali cincin ini beda jenis. Itu parah. Yang penting itu sama-sama Islam. Meskipun ini fasik, ini zalim, ini macam-macam. Dan yang ditemukan Ka'bul Ahbar. Ka'bul Ahbar itu seorang pakar Yahudi, dia menangi Nabi tapi zaman Nabi dereng iman karena penelitiannya belum selesai. Dia menyatakan iman sausé era Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Jenenge sinten Ka'bul Ahbar, mungkin sampean sering dengar. Nanti ngene dipanjangnya wonten an Ka'bil Ahbar. Ka'bil Ahbar itu diantaranya masuk Islam itu gara-gara ini. Dulu Abu Bakar kok saleh ngono. Dulu Umar saleh ngono, tapi ndak sahabat sing berdua ya kesing nakal-nakal. Ya ana sahabat sing matur, ya Rasulullah kula niku ketemu wong ning dalan wae tak wambungi. Tapi mboten kula zina Nabi, mu tak ambungi tak mek-mek kok mboten kula zina. Nah niku terus tobaté sebuti kan. Lucu sahabat itu ya lucu. Sahabat ra kaya kowe nek wasiat meneng ae mboten lapor kan Nabi. Sing tahu zina kan mais ya lapor Nabi, nggih to nggih. Sing tahu ora ngati zina ya lapor Nabi. Semacam-macam. Tapi ya pokoknya macam-macam. Ono sing hak, ono sing ora, ono sing bodoh, ono sing ora macam-macam. Kemudian si Ka'bul Ahbar itu mikir,
Di antara sifat umat Nabi itu 3. Ada yang soleh papan A, ada yang setengah dolim, ada yang sedengah. Berarti terbagi 3. Tapi terus ninggone kitab Taurat yang dibaca Kabul Akbar, semua farraqahum semua jamaah. Boleh balik lagi. Farraqahum semua jamaah. Mereka dibagi-bagi 3 kelompok, tapi pada akhirnya 3 kelompok ini semuanya nanti masuk nopo? Entah kapan jaraknya saja yang beda. Lah itu sing disebut summa awrasnal kitab alladziina astafaina min ibadina faminhum dzalimun li nafsi. Terus nomor kedua wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi idznillah. Dzalika huwal fadlul kabir. Terus jannatu adni yadkhulunaha. Jadi 3 kelompok itu dibagi-bagi ana zalim, ana muqtasid, ana sabiq. Tapi pada akhirnya semuanya masuk. Lah anak ngono artine lil muttaqin itu sing wedi. Wedi apa? Kelas paling ringan wedi nglakoni dadi non penting. Terus kelas kedua wedi nglakoni dosa gede tapi gelem dosa cilik. Terbaik ya wedi dosa gede, ya wedi dosa. Lan iki kuno nak darane sementing mati nggawa iman. Ora ana iki kuno kenyaman, sementing mati nggawa iman lan nggawa amal soleh dan sebagainya dan sebagainya. Saraku ya ora. Mulai dhisik iki kuno sementing mati betul. Ngomong kiai kuno khawarit angene, sing penting mati bawa iman dan amal soleh dan tidak melakukan dan musuh kesalahan muni dan perkarane kecangkeman kakean apa? Syarat kakean apa? Di kula suwun nggih sing seneng kula, dosa besar harus Anda hindari. Tapi kalau kadung terjadi jangan menjadikan putus asa. Karena nanti putus asa ini lebih besar ketimbang dosa besar Anda. Kalau Anda putus asa ini lebih besar ketimbang dosanya yang Anda lakukan. Dosa terbesar termasuk apa? Innahu la ya'asu min rauhillah illal qaumul kafirun. Sing iso putus asa ning rahmate Allah namung kaum sing napa? Kafir. Mulane dosane putus asa di atas dosanya orang yang dosa. Lah itu kelirune wong khawarij. Nak wong zina dianggap non muslim, wong korupsi dianggap non muslim, berarti wong iku diputus asana saka rahmate Allah. Mergo wong kafir berarti orang yang terputus dari rahmate. Padahal putus asa didosakno gede mbek Allah lan Rasulnya. Jadi madzhab Khawarij kan paradok kan kacau. Wa baleni malih. Wong sing tau dosa gede iku putus asa haram ta ora? Haram. Tetap dipanggil Allah untuk kembali ndak? Kembali. Ini debat Ibnu Abbas. Orang Khawarij itu 40.000 ditanya. Orang yang pernah dosa besar dipanggil Allah ndak? Iya kata mereka. Anshuduka billah. Hal annahum yut'auna ila Allah qalu na'am. Orang yang masih kafir dipanggil Allah enggak untuk mukmin. Iya kata mereka. Orang-orang kafir dipanggil sama Allah supaya mau iman. Ya ayuhan nasu bujurabu. Hei orang-orang kafir, orang siapa saja ayo kembali ke Allah menyembah Allah. Kata mereka iya. Terus orang-orang yang dosa besar dipanggil Allah enggak untuk tobat kata Ibnu Abbas. Iya. Kenapa Anda hukumi kafir? Kalau mereka kamu hukumi kafir tidak akan jadi baik, berarti Allah manggil kamu menolak. Berarti Anda menentang hukumnya. Padahal waqad qala ta'ala qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfiru dzunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Tersane anu wa anibu ila rabbikum wa aslimu. Hei ayo kembali. Wong apa sing pangerane ngongkon balik kok kowe malah ngongkon? Malah kuat. Nangge waktu gale Allah buka pintu tobat nganti wong mati. Paham ya? Wong Khawarij nutup pintu napa? Tobat. Iki kalau baleni malih ya. Kabeh hadis cerita wong dibuka pintu tobat sedurunge mati. Wong Khawarij nutup pintu tobat sedurunge wong. Lare wong Khawarij itu wong pembunuh mati Nabi terbaik. Mergo cek dhuwur wis dihukumi kafir, nak hukume kafir halal napa? Darah. Lare Nabi ngendikan wong Khawarij itu sapa syarrul khalqi wal khaliqa. Elek umat ku wong napa? Nah kalau duwe sarah kitab lucu sing aran Imam Nawawi jadi guyonan Imam Nawawi wong Khawarij nak salat ana usuk-usuk. Nak poso ya luweh seneng itikaf di bangku kula jeneng. Wong kula poso minimalis sekali jam 4 magrib kon turu wae kemanus. Khawarij itu. Jari Imam Nawawi lagi logika ngeten. Dadi nak wong kafir wong Khawarij itu acara Nabi apik wong napa? Kafir. Misalnya wong kafir perang mbek wong Islam kan darani ngeten. Misalnya Amerika atau bawa negara wong kafir, kok
persiapan senjata nuklir mau apa? Mau perang sama umat Islam. Jadi wong kafir nak perang dengan umat Islam, berani kita wong Islam, perang dengan Islam. Tapi wong kafir ora. Kowe Islam bar salat ke perang sapa wong kafir. Lumayan di. Lah ya wong kafir nak perang dengan negara Islam mak jare mbok takoki. Pak kafir kowe perang mbek sapa? Mbek wong apa? Islam. Tapi wong kafir takoki, Pak kafir ke perang mbek sapa? Mbek kafir-kafir. Lumayan di. Lah ya artinya Amerika pas kowe mati, oh itu mati demi Islam kan. Nang kafir itu kafir bongko pisan. Paham sih kalau maksud. Jadi wong kafir nak perang mbek Islam iki darani perang bersama melawan orang Islam. Nang kafir kira-kira darani. Perang lawan wong kafir kok darani kowe-kowe ngene iki. Nah artinya istilah wong kafir cek padha istilah pangeran. Istilah pangeran darani kita muslim, istilah wong kafir iku ya ada kata orang kafir itu hidayah. Ono lumayan nih. Khawarij berat. Nah itu sing sahabat sing nyontoni perang dengan Khawarij di sini Ali satu-satunya sahabat sing menangi perang dengan yang Khawarij. Tengah ruan, Nahruan itu ini ngeri loh perang sama Sayyidina Ali. Waqatu Siffin Nahruan itu ngeri. Jadi pengetahuan gue jenengan. Mana Islam itu sing biasa, sholat. Sing butuh kopiah sing ora usah sing biasa wae sing umum-umum ae. Aku aja blas kadang-kadang tapi aja terus koyo fardu ain wis biasa. Ketok di bang ambek angop wis ora usah salat wis. Ngeri Nabi ku gampang, ono sahabat ape ngopi napa badhe makan kok kesusu jamaah aja tuh mangan sik. Jadi idza di al asya wa hadiratil isya faqad dimil asya. Anak makanan malam sudah disediakan kok ana adzan isya ya ke mangan. Misalnya habis sholat duhur, habis kopi ya kok ngantuk angop. Tapi nak ngopi orang ngantuk, ya ngopi sih. Ngomong komat, semua pondok, sholat itu sih gampang. Terus angop. Mau ngopi yo nyukuri nikmate pangeran. Muni alhamdulillah yumil al mizan, paham nggih ngebaki langit lamun napa? Bumi terus. Ati bang gremeng. Maksa kok beli apa akbar gesek-gesek kukar-kukur. Ya Allah. Bulet lah napa? Bulet. Jadi eling-eling gitu terus ora ana tiyang sing kena dinut ning donya kados ulama sing marisi sangka Kanjeng Nabi nek Kanjeng Nabi yen nate ngendikan tenan umatku dibagi telu iki ana sing sedengan dolim macam-macam tapi somben itu pada akhirnya kabeh mlebu napa swarga. Mergo logikane nggih gampang. Piye-piye wong mukmin sing nakal iki menjaga tren kemukminan sampai zuriyah berikut. Saiki sing ngaji kula kata to sing bapake rung salat. Kata, tapi barokah ijek iman, kowe iku mukmin. Kowe mukmin kesasar katu kancam mondok, terus akhirnya dadi saleh mondok. Lho saiki ada engkek apa dadi khawarij, mbah bapakmu urung pati salat, buyutem. Tapi barokah buyutem ra salat tetep mukmin iku trene mayoritas ning kampungem tetep Islam, mergo kegawa mayoritas. Meskipun mayoritas ditopang wong apa? Wong ra salat. Tapi kaya judarane ora salat lah ora apa-apa goblok kok ternyata ora apa-apa iku sing keliru. Senengane kok nyimpulno, Bang. Nyimpulno ora usah dugale ngeten lho sampe tak warai. Kula badhe teng Imogiri terus dalane rusak. Dalan rusak aja mobilku rusak kabeh dalan rusak. Ya wajar wong gerutung, tapi kok aja muni darani dalan rusak ora ono gunane ya aja liwat dalan. Tetep asal iku dalan tetep menjadi jalan menuju Imogiri. Asal itu jek dalan podo. Asal itu mukmin menuju orang menjadi mukmin. Kowe aja terus muni dalan ora gunane ora dalan-dalanan. Wong kuwi tenane muni ngono, nak iman ora salat, ora iman-imanan. Padha karo dalan rusak, ora dalan-dalanan. Kacau gak mafhum begitu? Kacau. Kowe kecewa be bojomu, ora bojo-bojo entek kowe. Soale kowe mangkel wis sepeda motor malah, wis sepeda-sepedaan malah mlaku. Saya lelas toto busine sebuli pasang meneh. Lumayan kan. Paham dadi kayak kudu. Mane innama yakhshawaha min ibadihi ulama. Sing wedi pangeran tenan ulama. Mergo ulama iki sing wedi pangeran nganti ngukumi umat Nabi ora dikeluarno sangka napa is. Kuwarit ngawur. Kuwarit itu paling ngawur. Kanjeng Nabi paling ngawur. Nabi kepingine umat iku do masuk swarga. Wong warit ngukumi umat Nabi do mlebu. Nabi di posisi no pangeran iso nyafaati umat sing dosa gedhe. Wong warit posisi no Nabi iso nyafaati.
pemisah sejati antara Nabi dan umatnya ya wong nopo. Nan jare Ibnu Abbas, apa kamu yakin Allah memanggil orang kafir untuk menjadi Islam? Ya, kita yakin. Apa kamu yakin orang yang dosa masih dipanggil Allah supaya dia tobat? Iya, kita yakin. Kenapa orang dosa kamu hukumi kafir? Kamu katakan mereka pasti ahli neraka. Wong Allah yang Tuhan saja manggil tobat, kok Anda menjauhkan dari apa? Itu 20.000 menjadi tobat hari itu juga. Tapi seorang mulai itu tetap balik loh. Itu orang wong soleh kok nanti over dosis, kok nanti kau menunggu pira, jus pangeran sing kersane. Akhirnya tetap perang sing peristiwa Nahrawan. Kau kecewa Mbak Ali, kau kecewa Mbak Muawiyah, dia kecewa Mbak Amr bin. Ingat ada 3 orang yang disuruh bunuh 3 tokoh. Dalam sengkasil Sidina Ali. Pas Ibu Muawiyah itu awake mriyang. Awake mriyang kan ngimami subuh ngongkon wong. Akhirnya sing dipateni sing imam pengganti. Amr bin As dibacok pas sujud kena bokong ya ora kena sirah. Aman. Wis delalah. Ali pas sirah. Ya tapi sesuai dawuh Nabi Nabi ngendikan sebenarnya Ali itu mati syahid. Ora kena ora mati syahid. Mbok niki namung cerita mawon. Mulane sebagian Nabi ngendikan ning hadis nang Muslim yuqatiluna ahlal Islam wala yuqatiluna ahlal awsan. Nek dijak merangi padha Islame semangat, nek dijak merangi non Muslim ora semangat. Yuqatiluna ahlal awsan, ahlal Islam wala yuqatiluna ahlal. Mereka nanti debat, misalnya santri ya mon kiai lah, dia ni khusyuk apa? Enggak, pokoknya khusyuk. Nanti tangklet ini dulu. Terus kalau tangklet jawab jujur. Lalu bodoh ni kue yo lah, nak bodoh ni pangeran dah oleh tapi aku serah rai ini serai khawarit tu serai. Jadi sahabatnya Nabi wong paling bener Gus. Kenapa pas perang Uhud itu kok nyulahnya ni perintahin Nabi? Iku jenenge ora bener. Ya rontok ya cara aku ya rontok bener biasa. Wong mesti mlayu ya biasa itu. Lah cara aku dadi sahabatnya Nabi, wong kafir ketok kalat ning isor ana wong ayu ana tawanan ya medun. Paling sing ra medun kowe. Gak terima. Ini tenang, Gus kan dinas Quran kalau mereka nyulayani perintah Nabi, ya, tapi dari Quran semua apa mesti sepuro pengiran. Wah, cara kula ra iso tak sepuro. Lah iku masalahe wis dadi pengiran. Suwe gak terima nganggep kula niku guyon. Lho sak guyon-guyon ku luwih ngalim di bangku. Suwe nak ketemu pengiran nek sowan bandel nak bener. Saiki nak sahabate Nabi salah perkara nyulayani perintah Nabi, terus dimenangno wong kafir. Kan saat perang Uhud kan dimenang wong kafir. Mergo sahabat nyulayani perintah Nabi, tengok-tengok di atas apa? Gunung. Saiki sak keliru-kelirune sahabat ambek wong kafir keliru ndi? Wong kelirune wong kafir luwih fatal, iku kafir iki. Ora tetep menang wong Islam, wong kelirune wong kafir luwih fatal. Wong nyulayani perintah Nabi ku mau keliru sebagian. Sebagiannya kan nurut, rupa-rupane gelem Islam. Saiki wong kafir lho, luwih salah apa luwih ora dibanding sahabat sing melayu? Ya luwih salah Gus wong kafir. Lah iya kowe nyalano wong kafir ra iso, kok nyalano sahabat iso. Ya iku jenenge utak warit to. Lha saiki sampeyan tak bedheki wong sahabat sing mlayu mbek wong kafir salah ndi? Wong kafir. Salah wong kafir kan? Tapi kiye-kiye yang berpengajian senengane cerita sing mlayu mau. Nak kula ora pati cocok kula. Mau tetep salah wong kafir. Apa meneh pangeran wis menyatakan sahabat itu di sepuro. Innal ladzina tawallaw minkum yaumal taqal jam'an innamas tazallahum syaiton bi ba'dima kasabu. Walaqad afawwa napa anu. Wis pangeran jelas niku. Engko sak salah-salahe sahabat itu luwih salah wong. Kowe kudu sadar, tetep salah wong. Lah, soal sahabat itu diparingi salah iku mergo tau di dosa di masa lalu. Pangeran yo unik dosa-dosa nang Islam ning masa lalu kadang diadab pas pertempuran rapati kendel. Jadi salah di masa lalu. Terus nomor loro hikmah, wong Islam nak tahu kalah itu gue iling-ilingan, nak perang wani gue ora krana mesti menang, tapi krana golek mati sak. Mergo umpama wong Islam menang terus, setiap wong dijak Nabi perang, ayo wani wae mesti menang. Nah, tapi nak tahu kalah kan. Wong Islam terus mikir, kalah ra Allah mati sak. Jadi pancen kudu tahu kalah. Nggih, kudu napa? Gale kok kiai, angger kiai mapan kan terus wong dadi kiai wae mesti uripe menang. Tapi nek akeh sing melarat contoh kan. Lah tapi contoh iki ra iso berhenti karena gue percontohan.
Paham ya, mulane ora usah arep-arep selesai wis sifat Allah melarat. Mergo iki wis go percontohan. Kecuali contoh pengganti ada lah, mungkin terus enggak mendesak kan? Wis ana contone liya. Iki paling kula aturaken iki sampean ngerti gitu. Terus sumben niku ning akhirat iku ana ayat rubama ya waddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Sumben niku semua tafsir mengatakan asbabun nuzul ayat itu adalah ketika orang muslim yang banyak dosanya di neraka terus digojlok oleh wong kafir fa wa ma akhna ankum imanukum. Ternyata iman kamu tidak ada gunanya. Buktinya kamu sama-sama di neraka. So, Allah tersinggung. Tidak bisa. Orang yang iman sama saya tidak akan sama dengan kamu. Wa izzati wa jalalillah ja'altu man akhlasoli bisyahadati kamang kadzababi adkhiluhumul jannata birahmat. Tidak bisa. Orang yang mentauhidkan saya tidak akan sama seperti kamu yang mendustakan saya. Nanti sampai karek itu ngomong muga-muga nang neraka jejer tiyang kafir. Nak rangnya kuwe kon ngenyek. Ora malah jagongan ojo. Pokoke kudu ngenyek. Nak nganti ra ngenyek perkara. Mergo ora tersinggung. Ada nganti ke rukun malah Allah lho, balane to. Wah, malah repot. Jadi kudu nganti apa? Ngenyek. Insyaallah ngenyek lah. Insyaallah ngenyek tak jamin. Kudu ngenyek. Itu sebenarnya rubama ya waddul ladzina kafaru law kanu. Terus kedua kula ni tabaruk ceritane Nabi Ibrahim. Nanti kula gadah kitab yang mensejarahkan Nabi Ibrahim tuntas. Nabi Ibrahim nganti dadi kekasih pangeran Khalilur Rahman niku nate ndonga ngeten, ya Allah innahu la yahzununi an a'budaka wahdi fil ardi. Gusti yang paling bikin saya susah itu satu. Kenapa yang menyembah engkau di bumi hanya saya? Jadi dek ini prihatine dek ini jenengan pangeran tenanan sing nyembah kena mung kula piyambak niku susah. Akhirnya Allah ndamel Ibrahim wong keramat. Ini kok ora ana nabi kecuali ditetir bin dzurriyyati Ibrahim. Mulai Nabi Ismail, Nabi Yakub, Nabi Ishak, semua nabi setelah Ibrahim itu pasti dzurriyyahnya Ibrahim. Kode ini wong paling resah. Mulane kula niku niki kula tahadus pin. Ilmu kula ngantos barokah ngeten niku kula niku tiap ngaji kok paham Quran niku kula nangis. Gusti kula niku kepengin umat Nabi nggih paham Quran kados kula. Lan kula tak obrak. Kula teng putih-putih ngaji tak obrak. Kula mboten kepikiran dihormati napa mboten wong seneng napa mboten. Kula kepengin bahwa kenikmatan Quran ini dinikmati juga oleh umat Rasul. Ini ku mau berbagi. Nggih ngoten. Jadi semua orang-orang soleh itu pasti ininya kenikmatan ini dirasakan bersama. Karena ana wong sinau suwi macam-macam poso tetep ra alim mergo atine wae elek ben alim dhewe. Ana malah paringi goblok. Ora ngene iku mentale para nabi para ulama. Nak duwe kaapian kepen dirasakno napa. Mani Ibnu Abbas suweneng nek ana udan. Padahal dene ra di sawah. Dene jarak ra tuku sawah. Berak tuku sawah udan nak seneng perkara sawah. Nek wonten kekeringan panjang kiai-kiai sing di sawah semangat istisqa kula turun mau ora di sawah kok istisqa. Mun gak jerke-jerke kok yo ora aku seneng ae pangeran maringi udan. Mati Nabi sing adol es yo akeh. Enak wae bakal di sawah jolo apa udan. Nah nganti bakal es wis sowan aku wis aku bakal es aku udan aku tak istisqa. Tak tenteni bakal es. Piye, Pak? Lumayan kusuk sing panas wae. Ora ngajak apa? Wis kok wong aja egois to. Sing seneng panas ya akeh. Lah terus piye sih sanad jadwale pengiran ae ora usah intervensi ya, mending ora usah intervensi. Di wong ora oleh egois iku. Oh, dipek menangi dhewe. Paham gitu terus kula suwun jenengan nggih ngoten. Nabi Ibrahim terus akhirnya yakin nek mesti mati. Pas badhe kabudut nggih ngoten Gusti nak kula mati sing jaga Islam sinten kedah wonten turunan are duwe turunan ae faktore ben sing jaga Islam. Dadi kowe sekali-kali dolanan kula nu mboten sombong kula teng omah niku gadah niku lho jenenge rantai mboten rantai ki jancak gerder mboten rantai tenan niku rantai niku sering kula coploki sitok-sitok kula coploki kula pasang malih riyen gelangi anak kula tapi rantai kula coplok ini logikanya kan. Sekarang Anda hidup di satu kampung, ya, misalnya kampung Biduan, kan bisa dihitung kan, orang Biduan itu orang 1000. Barokahnya bapaknya tetap Islam senajan ora salat, tetap melahirkan orang Islam, misalnya 5. 5 ini bisa Islam semua, berarti satu Muslim melahirkan 5 Muslim.
bisa ndak sholat kayak bapaknya, bisa sholat. Asal Islamnya bapaknya terjaga kan tetap muslim. Coba kalau bapaknya kafir. Kemungkinan yang 5 ini kan jadi. Nah berarti nanti misalnya orang 1000 ini melahirkan 5 kali 1000 kan sudah 5000 muslim. Coba mantarate itu coplok 1, yang muslim tidak sholat itu kamu katakan kafir. Berarti 5 ini anaknya orang kafir. Terus menjadi kafir betul karena harus kadung di kafir, oh kafir tenang. Kafir dhewe dipikir terus lagu Gus Dur. Senengane kafir ngomong kafir dhewe kok dipikir. Ruwet. Pasti mata rantai ini akan terputus ketika ada yang kamu katakan kafir. Artinya sekedar Islam ini jaga mata rantai, tren mayoritas kampung sini masuk Islam atau sedang Islam. Mulai mata rantai ini tidak boleh diputus. Lah Allah paling rasa dengan mata rantai diputus. Lan riyen bapak kula nasihati kula kena hafal Quran dawuh ngoten tok. Hak duit-duit hafal Quran. Nek ora hafal Quran iku obore mati. Perkarane ngoten. Bapak kula hafal Quran, mbah kula hafal duit kula hafal. Bapak ape hafal iku isin. Akhire kula hafal isin. Tapi nanti kalau saya ada hafalan saya juga gak isin bapak ya rapal. Putuku luwih ra isin menganut bapak. Mulane kok sampean goblok tenang ae kan bapakku yo goblok. Mulane aku batin kula sampean goblok kok tenang ae mergo pikirane sampean bapakmu luwih goblok. Sampean melarat yo tenang ae bapake luwih. Wah yo repot wong tenang-tenang itu. Paham. Lah Islam ya seperti itu. Orang Kristen tuh paling tenang kalau bapaknya Kristen, merasa tenang karena bapaknya Kristen. Tenang lagi banyak juga. Coba kalau bapaknya Muslim enggak tenang dia. Nah ini yang dimaksud qalu bal wajadna abana kadzalika yaf'alu. Kenapa kayak kafir bapakku ya wis kafir. Kenapa kayak kafir mbahku ya wis. Nah sekarang di Islam enggak apa-apa begitu. Kenapa kayak Islam mbahku ya Islam. Kenapa Islam? Wong anut dalam kebenaran. Paham sih kalau maksud? Itu tiba ya orang Islam diputus nih bahaya. Lah lagi-lagi yang mutus ini khawarij hanya karena melakukan dosa besar terus dikeluarkan dari anggota Islam. Mana ulama-ulama itu keras nak komentari khawarij. Rata-rata yang ngalim niku happy. Ya maksudnya berusaha Islam itu baik-baik saja. Mungkin kaji Nabi seneng guyon, seneng banget Nabi guyon. Masyhur sing ceritane Nuaiman itu sahabat paling seneng guyon. Nah, ono kafilah, ono barang atau Nabi tidak dahar barang. Nyongkone Nabi hadiah. Sausé iku Nabi pun bayar. Nabi jenengan ikut dahar ge, jenengan yang bayar. Man nyongkoku hadiah, mboten wong melarat hadiah wong sugih. Nabi mau bidak. Lah itu Nabi nate guyu setahun. Ngene riwayate Musnad Ahmad. Wa yudhiku Rasulillah haulan sampai iso guyokno setahun. Mergo Abu Bakar itu kan orang kaya. Nuaiman itu melarat, melok dagang teng Irak. Di kamar Abu Bakar itu pembantu jenenge Ruhin. Ruhin itu pembantu Abu Bakar melete jenenge Ruhin. Pas Abu Bakar teng kamar mandi, Nuaiman apa makan makanan Abu Bakar gak oleh mbek Ruhin. Jangan ini harus minta izin Abu Bakar aku ora melok duwe. Mau mangkel ya. Mangkel dulu itu kan ada perdagangan budak. Perdagangan apa? Budak. Jadi ngomong ambek wong-wong sing golek budak. Ah di budak wapi keriting lemu. Wah, hargane murah, mau 100 unta. Oh iya tak tukune, tapi budakku pinter ngomong. Kok nak tak tuku mesti nek aku merdeka, wis ora usah urusi omongan. Dia transaksi deal. Deal rugen parani wong ngirim cancang digeret. Wis bareng wis. Mangkel begene dendam. Abu Bakar teko. Ndi rugen? Ngoten ngertos. Digoleki jebule ana untuk akeh iki untuk apa? Tadi hasil penjualan rugen. Cangone dol empur padahal ora budak. Hari Abu Bakar marani sing beli kan mitranya dia dagang. Lho iku ora budak iku ngakal-akalan iki. Iku anggar Rasulullah eling cerita iku terus sampai Madinah cerita itu sampai Rasulullah itu guyu ora berber. Anggar ketemu emang itu cerita iku guyu wong pokoke kowe. Jadi Nabi itu ceria biasa. Lah no emane sing nate kula critakno jenengan niku sing nate iku wae. Ana wong buta badhe teng masjid takok kamar mandi. Ben no eman malah digawa ning tengah nopo? Masjid. Bareng yo. Suwe-suwe ngerti nek ning tengah masjid. Bareng no eman tiap hari sing Ad-Dorir, sing Utsman Ad-Dorir. Dorir wong buta iku ben sumpah. Ah demi pangeran aku agar ketemu no eman tak tutup.
Ben Eman malah diganteng. Ya ben ketemu nek Eman, Mbah. Utsman ku Amirul Mukminin presiden pas salat niki lho jenenge niku tung tok. Jadi bodori wing gitu. Enggak artinya sampean ngerti ya, jadi dalam jadi dalam sejarah apa sahabat ya dalam sejarah sahabat itu guyon biasa. Piye-piye Nabi nate dawuh mangko lali akhihi ya kafir faqad ba'abi ahad. Jadi wong nuduh kancane kafir, nek ora tepak kafir malah ndekne dhewe dadi napa? Kafir. Jadi sebetulnya ancaman Nabi sama orang yang gampang nuduh itu berat sekali. Orang yang nuduh kafir ancamannya menjadi kafir. Orang yang nuduh zina ancamannya kena haddul qadzaf, yaitu dijilid 80 kali. Sebetulnya itu ancaman itu berat sekali. Mana sing happy mawon. Mulane ketika Imam Ghazali, wong saurip-uripe orang laknati wong iku ora ana hisab. Tapi nek kowe nglaknati wong salah sasaran ana napa? Hisab. Misale wong saiki ana wong ra salat nganti 20 tahun ke kancanan ra salat. Iso wae sok ben 1 hari sebelum meninggal dia orang yang sing roh so. Wong kita iku ora roh husnul khotimah, ora roh suul. Tapi asal dia Islam kan mungkin ae suatu saat dia sholat. Dia sanggup ae ngono, ben kowe optimis. Tapi saiki faktane ra salat, lha saiki ra salat, sampeyan salat kan iso. Sing saiki salat sampeyan ra salat ya iso padha mungkin wong donya. Sing saiki kowe saiki, tapi kalau mboten ati zina, Gus niku zina bolak-balik. Iso wae kowe saiki ra zina sampeyan zina, iku tobat. Sing roh sapa? Ora dadi pangeran kok geger. Mbok wong sing waras, mungkin sing wedi pangeran ulama, ulama ngerti. Saiki aku gak zina, iso wae aku akhir hayat zina. Saiki aku ora nyolong iso wae aku ning akhir hayat. Ya sing nyolong sing zina sok ben akhir hayat. Ndak sing roh. Sok wong masal depan gaib sing ora sing. Wong ora roh mestine kok geger hukum. Meneh saiki ya sedang saleh, sing nakal ya sedang nakal, iso wae berbalik sing sedang saleh. Nakal sing sedang dolim. Nah, mulane orientasine wong dhisik Husnul Khotimah. Mulane Salman Al Farisi diangkat dadi khalifah, dadi gubernur teng kene Irak. Dijak syukuran ra gelem. Sok syukuran dengan nek sembuh swarga, tak undang syukuran. Kalau dene mangkel lagi guyonan. In dakhaltun nar fa ana la'i, wa in dakhaltul jannah fa ana karim. Yo sok syukuran ya, nek aku mlebu swarga kita undang syukuran. Berarti aku layak napa? Syukuran. Tapi aku mlebu neraka fa ana la'i, aku orang terhina. Mana kalau teng dunia ini jarang syukuran. Wingi anak kula sunat nggih namung toko-toko tak berkat. Orang-orang jaga. Sebab ora tau syukuran. Kula peniku Salman Al Farisi, tak jamin gimana. Wae kula mlebu swarga syukuran. Kan gak ngarah utang kan kaya saya di sana bangun syukuran itu. Tak utang. Tapi masalahnya sampai tak utang ora ono lagi. Ojo sampe masa utang ora ono, Bang. Tapi mau ora ono ya tak duga kelasnya beda saja orang sampai taruhane swarga kaya napa. Jadi kalau jemben bagian kani undangan sinten Salman Al Farisi ini gelem syukuran nek sebut apa. Nek ning donya boten purun. Ngomong jelas warga kok napa? Kok napa? Syukuran. Tapi sing sae tak syukuran di sakit. Kulo nanti gawe dia tetap syukuran tapi di sakit. Sale sak kula yang tak 7 juta ana sarukin ya orang juta ana sing suka-suka iki. Penting aja ngel-ngel wong, aja ribet teman-teman, sing aja ribet teman-teman. Paham gitu, terus kalau suwon jenengan kudu yakin nak dungo teng mayit itu sampai. Soal kita menentang kefiahnya itu monggo lah, karena mulai dulu kefiahnya orang itu nopo beda. Nah, aku nganggep hitung dino yang terbaik, oke nyalano sahabat. Sahabat itu atau hitung dinani bapak. Selama ini adalah Wahabi kan kalau hitung dinani mayit itu baik, lakana olah nasi bidali ke ashabi Rasulillah. Nyatanya sahabat atau hitung dinani apa bapak. Imam Syafi'i orang sejarah hitung dinani. Nah, gue repot teman-teman, kamu yakin saja kalau doa ke mayit itu sampai. Soal kita kefiah itu terserah masing-masing. Kalau model hitung dinani itu ya, kalau menentang itu macam-macam. Ya variasi. Nah, soal tentang itu biasa orang usah motor lah. Jajal kayak tuku pite, neng pasar ya, sing sepele pite. Kalau 150 dibeli gak bangkok, kok ya ono sing nyalahan. Duit 150 kok dibuang untuk pite ngono. Nah jenenge wong nentang biasa barang sepele ya ono sing nentang. Paham ya? Nah jenenge tentang tradisine manusa wala yazaluna mukhtalifina ila marrahum. Asal dicek manusa nu ketemu apa-apa entah. Jajal misale
Mustafa jenggot. Kon tuku HP Samsung sing modern. Wong gak jangkal. Iya batu malah dolanan. Wah malah nek mangsa aku dolanan tasbih jebule dolanan apa HP. Wong yo janggal. Tapi misalnya mergo tasbih terus, wong kok ketinggalan zaman. Repot. Dadi nentang ora mulane wong nek ditentang sing biasa ae urusan tahlilan, urusan ziarah, urusan biasa. Penggaweane wong ku nentang. Paham wis biasa. Pancen wong digawe ku beda. Wong digawe napa? Wong ku digawe. Selerane yo beda. Oke ya kira-kira napa dadi mazhab dadi khas. Ini identitas makunut itu NU, nara kunut Muhammadiyah. Anak ngono Abu Hanifah Muhammadiyah, Abu Hanifah mboten nate kunut. Ahmad bin Hanbal mboten nate kunut. Imam Syafi'i. Jadi 3-1. Ketemu kunut Imam Syafi'i tok. Ahmad Hanbal mau kadang-kadang nate. Abu Hanifah mboten nate. Istisqa ngoten. Abu Hanifah itu menentang salat istisqa. Mau menentang betul. Dia mengatakan salat istisqa tidak benar, enggak ada hadisnya. Karena alasannya beliau, Nabi itu pas khutbah ada orang minta hujan terus Nabi berdoa, tapi tidak dengan kaifiah sholat istisqa, sing malik serban macam-macam terus sing nopo, gue kewan gitu, mendas selendang ya. Kalau nanti makmum sholat istisqa, oke ini ragu selendang, betulnya peci ini sing diwalik kan? Tetapi balik mana segera dulu kok, mandi tau orang peci dah. Ya dia sepun. Ngapunten kalau lali mboten beto serban nggih pecingon mboten napa-napa nggih, Pak. Dari kancaku kurang ajar. Gus Mali kok gak ngene. Pasti ketune kembali. Oh, cangkemmu. Jadi masalah madzhab itu biasa. Nabi Sulaiman nak istisqa malah rasido, masyhur. Sama delok teng kitab Majmu'. Nabi Sulaiman kekeringan terus dia mau istisqa sama umatnya. Di tengah jalan ada faro'a namlatan, ada semut menengadahkan apa? Tangannya. Berarti kaki depan ke langit. Nabi Sulaiman langsung mulai. Takfi hadza. Kamu tidak usah istisqa. Doanya semut ini sudah cukup bagi aku. Rasido. Dan ulama termasuk ulama sing ngejak istisqa rapati semangat. Nabi Sulaiman cukup nganggo semut. Tapi kira iwak lele sedonga kabeh kan lebih butuh air mikir. Tapi kalau lagi nanti sholat istisqa nanti makmum ya, ini kalau lagi makmum. Cuma kalau ini ora terlalu semangat tuh gara-gara nih nyeten. Kalau ini ora ulama, kalau ini roh kelakuan masyarakat. Nak mandi terus mangga ke kiai itu dongane ngopus, ora tak senengi ini dulu. Jadi kalau ini aslinya orang perkara istisqa, muang kalau mesti masyarakat itu. Angger ra mandi kiai dongane ra mandi. Bareng mandi saiki jare musim hujan. Daripada gelo wis ra usah wis. Ben, aku serah kelakuane. Akhirnya kiai mulai mikir dia, Gus, anggar berjenengan camah tok. Wis dongo gue nangis. Jebule ora udan tenan. Daerah kula udan bar istisqa 3 bulan. Terus ulane Desember jare wong Jawa gedene sumber bar wis ora dikaitno mbek istisqa. Mergo diomongi Desember jare gedene apa? Bar wis. Kan iki mulai kata sing mutung mboten istisqa. Bagus cara kula gitu. Ana cara ngiling-ilingan, nggih ngiling-ilingan nek wong butuh donga kula teko. Ya wonten sing istisqa, sowan kula tak warai pidatone ngono aku bang ngomong ngene. Nggih niki donga yo udan. Nek ra mandi nggih biasa mawon kok sampean yo sugih ora kesampean. Biasa donga ora mandi niku biasa. Akhirnya sing amin ora ono sing semangat dari kok biasa. Akhirnya ora mandi tenan. Wah repot. Jadi sing semangat yo ora mandi, sing ra tenanan. Terlalu ngomong. Ya bahwa hubungan dengan pangeran lah kira-kira masalah ini ora usah ini sesuai. Ya cara kula nggih ngoten niku lho. Nabi sauri-uripe nggih sagesang-gesange istisqa sepindah semua tahu pisan wiling-wilan Nabi nate nglam. Aja tiap musim kering panjang istisqa. Yo repot. Mun kan terusno sunah Rasul Nabi bareng udan terus ya salat meneh. Ben ora pati udan. Berarti kok nek suwake udan ora kober napa menter pakaian ngoten terus. Ayo hentikan hujan. Salat meneh. Jebule ra mandi, malah udan terus ae repot.
Ya biasa mawon. Cara kula ana sunan Nabi ku pisan video lakoni ku ini. Tapi wala ta'at tu. Dewe Allah pokoke apa wae iku napa wala ta'at tu. Aja ngluwahi napa batas. Yesus surat istisqa niku tren. Napa? Ya biasa mawon yen ate pisan kali tapi aja dadi tradisi. Ngendikane Syekh Abdul Qadir Jilani niku ojo geman dorong manusia, kamu dorong melakukan sesuatu yang Nabi sendiri melakukan jarang-jarang. Terus tentang kitab Bunya itu saya kok cerita Abdul bin Mas'ud senane nyuwipe ngomah, anggere ana wong kok duha betino ditutup. Duha itu saulan pisane ta seminggu pisan. Wong Nabi duha arang-arang kok mbok tiru bedino. Ya ana sahabat sing ngoten niku ya. Ya macam-macam sahabat. Alasannya cara kula masuk akal. Mergo duha iku nek kesuwen tetep fakir, kadang-kadang ya protes. Jadi duha terus kok fakir. Sing duha ya protes, bojone diam-diam ya protes. Jadi bojoku duha terus kok tetep melarang. Korbane kan institusi sing bernama duha. Cina ora tau duha. Suge, sesuk janggal. Ada duha kok. Wah, ada ya terus duha kok. Iku yo hikmah ulama ngeten. Mane grono ibadah iku aja sampai dadi media tertentu. Mane ulama entak kok duha apa? Duha iku yo salat. Salat kok apa? Ya sujud. Jadi mari rezeki jembar ya kabare ngono. Muni ngono wae ora usah. Ora usah anggap duka itu satu media sing mujarab. Suge, engko sing terbukti duka kata ora suge akeh. Sesuk dikelak suge ati lho bojomu butuh suge dhuwur kok bocah. Bocah suge apa? Ati. Ana ulama rata-rata iki biasa mawon. Terus yes biasa wae. Ya lakoni iku iling-ilingan Rasulullah nate nglampahi. Ini. Wa istifat lan den sediakno apa aljannatu apa swarga. Swarga disediakno ae ribat tegese den parekno apa swarga lek muttaqina kedhe pira-pira sing takwa. Fayarona ha mongko ningali sapa wong sing takwa ha aljannah. Wa burizat lan den ketokno wal jahimun neraka jahim. Ae ujirat tegese den ketokno apa neraka jahim lil ghawin kedhe wong sing niki ghawin maknane asli maknane wong sing lacut. Tapi nek dimaknani lacut wong mukmin mlebu. Akhire Imam Suyuti lil ghawin ayil kafirin. Asal cek mukmin wis gendho-gendho sithik ora nganti wae piye cek mukmin. Wis wae muk kafirin. Nggih jelas nggih lil ghawin nek manani lacut wong mukmin mlebu wong suci manani lil ghawin ayil kafirin. Ini nunjukno nak paling berat itu kafir. Ya wae eling-eling nggih, eling-eling wae fatwaku. Piye-piye wong Islam sing Islam senajan ora salat iku njaga siklus Joko mata rantai generasi setelahnya tetap nopo Islam. Jadi kayak kudu nyadari. Pun nang ngandel. Lo soal dekne disiksa ora salat ya kok gampang lah siksa ora salat ku ana totalane iki. Dia ana napa? Totalane iki. Wakilan den ucapno lagum kedue kufar apa ae nama kuntum tak kuduna min dunillah. Iki ketok teori kula bener. Gowin niku makna lugote kan wong sing lacut. Tapi nek wong lacut ku nglebokno wong Islam iku sampean keliru. Mergo wong gowin iki diomongi Allah didhawuhi aina ma kuntum ta'buduna min dunillah. Endi pangeran liyane Allah sing mbok sembah. Padahal wong Islam fasik lah ora bakal nyembah liyane Allah. Kan gak mungkin wong Islam didhawuhi Allah aina ma kuntum ta'buduna min dunillah. Endi sing mbok sembah liyane Allah. Wong Islam niku mungkin gak kena kitab seperti itu. Mboten mungkin kan karena orang Islam tetap namung nyembah Allah Subhanahu wa taala. Niki ketok alime ulama. Supaya wong khawarit malam niku, "Oh, ini wong lacut secara lughat." Kok wong lacut, dadi ra kudu wong kafir, wong Islam lah lacut ya lacut, keliru. Mergo wong ini diomongi ainama kuntum ta'buduna min dunillah. Endi sing mbok sembah liyane Allah. Saya sampean tak takoki, wong Islam sing fasik nyembah liyane Allah napa namung nyembah Allah? Nyembah. Cuma nyembah arang-arang ora tau salat. Lha kelirune arang-arang niku tetep perkara. Salat dhuwur ra gelem tapi nek salat Id gelem. Wakilan den ucapno lagum kedue kufar apa ae nama kuntum ae nama di kuntum ana sira kabeh tak buduna nyembah sira kabeh min dunillah sange liyane Allah wirihi tekse liyane Allah minal asnam sange boro-boro berhala yakin to wong Islam fasik nyembah berhala betul mboten iki ngarah diweleh-welehno ae nama kuntum tak buduna apa min dunillah kalian suruna ana ta padha ngekeki pertolongan sapa asnam kuming sira kabeh bidafil adabi kelawan nolak siksa angkum sira kabeh angkum sange sira kabeh awayan tasirun atau juk tulung sapa kufar. Sapa apa juk tulung sapa apa asnam. Bitafihi kelawan nolak adab an anfusihim.
Sangi awak dhewe ini asnam la ora bakal iso. Fakuki mongko den ceblokno sapa kufar ulku tegese den cumbakno sapa kufar via ing dalam neraka. Hum yo kufar, hum yo asnam wal wawuna lan pira-pira wong kafir. Wa junudu iblis lan pira-pira pasukane iblis. Iku dilebokno neraka kabeh. Atba'u tegese pira-pira pengikut iblis. Waman lan wong atau akan nurut sapa man iblis minal jinni sange manusa, sange jin wal insi lan manusa. Asmauna sakabehane kabeh. Kalu padha ngucap sapa wong kafir wae ayo wong bentuk sing lacut-lacut kabeh wa hum khalute wong lacut fi dalam neraka ya tasimuna tukaran ma'budin sertane sing disembah tawa demi Allah insine kelakuan khafafatun nasakila sing sangka innahu maksudnya waswa ismi ini mahdhufun tidang innahu kuna ana sapa kita lafidul netine dalam kesesatan mungkin yang jelas bayine iki ketok nek wong gowin temen iki mboten tiyang mukmin mergo sok ben ngomong ifnu sawikum birabbil alamin karena kita pernah ngangkat selain Allah tak sejajarkan dengan Allah Subhanahu wa taala. Padahal wong mukmin ora bakal nganggep liyane Allah sejajar dengan Allah. Ifnu sawikum ay khaisun sawikum sekirane madakno kita kumaisira kabeh bil alamin kelan pengirane sak alam kabeh fil ibadati ing ibadah. Mulane kula suwun jenengan saling muni Allahu Akbar. Wis senajan ora pati paham, pokoke ngerti Allahu Akbar maknane Allah Maha Besar. Dengan mengatakan itu sampeyan tidak pernah mensejajarkan kekuatan Allah dengan kekuatan manapun. Ya, sampeyan tidak pernah mensejajarkan Allah dengan kekuatan manapun. Mergo ciri utama ahli neraka niku jengben muni idnu sawikum bi rabbil alamin. Pernah berkeyakinan bahwa ada kekuatan di luar Tuhan yang setara dengan Tuhan. Lha iku bahaya. Lah sing iso ngilangi niku nggih tradisi kados kita muni napa Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Iku kudu yakin. Lan oleh menung dhuwit barang iku aja tenanan wis biasa. Seneng dhuwit normal jeneng manungsa, seneng wedok normal, seneng pangkat normal. Tapi anggap normal aja anggap wah nek ana dhuwit donya piye. Donya piye luwih ngeri nek ana oksigen malah tuntas. Pokoke lawan sithik-sithik misalnya, tapi dhuwit kan penting, Gus. Dilawan ya ora ono dhuwit 3 dina aja urip nek ora ono oksigen 5 menit sudah napa mati misalnya ono oksigen tapi ora ono bumi kok ceblok gak jelas jadi sesuk mikir tapi ono bumi ora ono sing gawe bumi diatur sesuk terlatih Allahu Akbar dilatih sithik-sithik wis dilatih pokoke sementing kita ora sampai sampean muni ifnu sawikum birabbil alamin pernah nganggap di dunia ada yang punya kekuatan seperti napa Tuhan ampun sampai kena ubilah mendalam mengenai itu sering mengenai Allahu Akbar Allah nah ketika Nabi Allahu Akbar tamla mizan wa tamla ma bainas sama'i wal ardi wong mukmin sing lafadz Allahu Akbar iku ganjarane iku iso ngebaki langit sampai nopo karena bisa mensirnakan semua unsur syirik nggih mensirnakan semua unsur nopo ane sering kadang-kadang wis wae pas ngopi pas asik muni Allahu Akbar aja paksa mbok poso to seneng anu tak maca ping 1000 lah macane mbek angop mbek kukur-kukur seramu itu pas hadir wonten wiridan pas hadir idza dzikra wa wajilat qulubuhum dadi pas hadir iku iso wedi tenan ya pengen iso pas keren pas inna cara tiyang sastra pas masuk ngomong mbek angop mau rutin kuwi nek dijajah iki ini bersubuh maca ngene maca mbek angop kukur-kukur pokoke jumlahe padha sepenting jumlahe apa mboten cocok lho. Idnu sawikum bi rabbil alamin. Madakno kita ing sira kabeh bi rabbil alamin fil ibadatil ibadah. Nganti wong kafir mlebu neraka mergo madakno Isa, madakno berhala setingkat Allah. Wa ma adallana illal mujrimun. Wa ma adallana lan ora nyesatno nek kita ane dudal sange petunjuk sapa ilal mujrimun kecuali wong sing dosa-dosa kabeh. Syaitan dikse pira-pira setan. Ngeten iki. Awaluna tegese pira-pira pemula kita alladzina rupane wong akeh iktadena kang anut kita bimkan awalina fama lana min syafi'in iki klirune Wahabi gitu yang Wahabi nganggep ora ana syafaat ku dalile fama lana min syafi'in wala sadiqin padahal tiang ahli sunnah berpendapat fama lana min syafi'in omongane tiang kafir utawa tiang dosa sing ning akhirat ora duwe napa syafaat mergo ndekne mati napa Famalah namun koran ikut kita mensyafiina sing ngomong sing nyafaati tapi nak tiang mukmin tapi nak tiang Wahabi sing alim dia yakin mboten syafaat. Ki tiang Wahabi sing alim-alim gitu nyarai hadis. Mereka juga yakin ada syafaat.
Tapi duka nak pecahan-pecahan itu tentu. Tapi nak sing wae kula nggih sering maos kitab tiang-tiang wae. Nak sing alim nggih yakin ada syafaat. Karena syafaat itu hadis mutawatir. Ahadits syafaat mutawatir. Hadis syafaat itu apa? Mutawatir. Semuanya yakin. Sebenarnya seluruh dunia itu yakin ada syafaat Kanjeng Nabi itu yakin. Cuma kapan ini sing nganggur sing melip-melip itu ora kecekel-kecekel. Karena sinare terlalu apa? Sithik. Nah sing sinare akeh. Karena kepen sinare akeh ngendikane Nabi kowe wudu sing sempurna, engko raimu murup, tanganmu murup. Dadi ngendikane Nabi pesen nak wudu kon nganti adut itu mriki. Dadi aja pas sak napa sikut kan mriki. Misale wudu sirah nggih, ngaten ana wudu sirah. Masrur sini. Dadi napa jempolan teng napa kuping terus ngaten lho nggih. Napa iki penunjuk teng temen nunjuk terus ngaten ngantos kofahu summa akbala wa adbar. Iki guru-guru kula ngantos Nabi nyanatno ngeten iki. Akhirnya kan sak sirah murup. Lah nang madzhab Syafi'i kan rambut sitok cukup terus didudul tok. Kelip-kelip. Nabi nak masuk sirah niku ya sirah wamsahu birusikum masuk siram. Ya sirah ku ndak, ndas kepala. Nang ngono iku jenenge jawil, paham ya? Lah tapi Imam Syafi'i kadung ngendikan wong jawil sirah sithik jenenge jawil sirah, akhirnya dianggap cukup. Tapi orang dianggap ideal, mau cukup dong. Tapi ngendikane Nabi, efeknya nanti aku ngenali itu susah karena kelip-kelip. Loh itu Nabi kan pernah ditanya sama sahabatnya, ya Rasulullah, bagaimana mungkin engkau di akhirat niteni kita, padahal kita ini ribuan. Terus Nabi jawab, umpama wong duwe unta ta sapi, rupane putih kabeh. Terus sapimu rupane iku sirahe iku ireng, sikile ireng. Kowe niteni gak nggih niteni mergo nganggo tanda sing sapimu iku sirahe ana irenge, sikile ana ireng. Sementara sapine wong liya kabeh rupane hitam pekat utawa putih kabeh. Lah umatku yo tak titeni angger raine murup, tangane murup ya iku umatku. Mane ketika Nabi inna ummati yutauna yaumal qiyamati hurran muhajjalin min atharil wudu. Faman istata'a yutila hurratau falyaf'al. Mane ketika ulama kena wudu misale sikut susuk tok adut. Misalnya mata kaki susuk tok separone napa? Wentis. Pokoke kon susuk kabeh, misale masuk roksi nggih susuk sirah. Bahkan ana ulama sing nyunatno baso ngantos gulu. Pokoke kon susuk kabeh, tapi aja nyemplung kali iki. Nah, itu berlebihan. Lah nek misale ke bantah, lah nek seluruh Gus kan tambah sempurna. Lah iku berlebihan, kategorine berlebihan. Jadi paham gitu, terus itu nanti disyafaati Nabi. Jadi kok Nabi ini tadi disebut yauma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim. Dadi sumben teng akhirat Kanjeng Nabi utahe sinten mawon ningali tiyang mukmin niku yas'a nuruhum baina aydihim ngarepe yo bersinar durine ngene apa? Bersinar. Mulane nak wudu sing sempurna aja jual jawel tok. Senajan to cukup cara madzhab Syafi'i itu tapi enggak cukup untuk mudah diidentifikasi, paham ya? Enggak cukup untuk mudah diidentifikasi. Agama rasa mbok takwil. Tapi yo ana aliran santri gondrong kira. Wah iku nek dibaso kabeh kan tambah jos, rambute akeh. Yo ora ana agama apa kias-kiasno ngono. Malah cara fikih rasane to cara fikih. Rambut sing sah dibaso itu sing masih dalam hadir roksi, yang dalam kisaran kepala. Terus kula ini kan begudul. Ngeten iki sah sedanten. Mergo semua rambut saya posisi di kepala. Tapi nek rambut terlalu gondrong terus wis tok sikut, terus rambutnya mbok basuh sing ujung itu. Lha iku rasa perkara ini sudah keluar dari area kepala. Padahal ketika Allah mbasuh sirahmu, iku jenenge ra sirah tapi ujung rambut. Dadi cara ana wong digung iku jenenge digung rambut. Paham ya? Sing darani basuh kepala ya digung kepala. Mulane ketika ulama fikih boleh basuh rambut asal dalam kisaran kepala. Malah rasa ngono-ngono aneh-aneh. Panggil jadi sanak wudu sing sempurna, jadi gak ngelok Kanjeng Nabi to, jadi gampang dikenali. Mergo sekali ra dikenalin rokok, ini kan hanya sekitar 3 jam. Kula nanti ngitung, sing ben ora masa namun 3 jam. Pokoknya penyelesaian hisab itu hanya separuh rino. Jadi separuh rino kan 6 jam, seperempatnya 2 jam, 3 jam nih, sekitar 3 jam itu selesai hisab itu. Fi qadri rukin nisfinna. Dia gampang kok mboten cepet sebuti. Bandingane ngaten lho Ki Fat, ora cepet.
Yaumatab yaddu wujuhu wa taswaddu wujuh. Jadi nanti pas akhirat ku ana rai peteng, ana rai padang. Wong rai peteng delalah iku trene melayu ngiri. Agar rai padang delalah trene melayu kanan. Terus faduri babenahum bisuril lahubab. Langsung malaikat gawe pembatas seruat ngono. Bisur itu pembatas. Terus pas ana pembatas iku iki diarani ashabus simal, penduduk kiri iki dianggap ashabul yamin pun. Lah pas mulai ashabul yamin mulai dipilah-pilah meneh papan atas, papan bawah, papan tengah mau. Lah sing kelip-kelip ku kegaro ning ora ro iku. Iku nak malaikate ra jeli, sing kelip-kelip ku dilebokno sing ora duwe sinar. Akhire katut rene kan. Lah mulane aja kelip-kelip, maksud tak warai. Mulane aja kelip-kelip rawan kegaruk sing iya kan dalam waktu sesingkat itu kan rawan salah tangkap kan. Malaikat lho ora pangeran lho maksudnya malaikat. Lah mulane disebut yu'raful mujrimuna bisi harum fayukhadu bin nawasi wal aqdam. Jadi wong mujrimun ku ketara raine peteng. Wah iku terus malaikat ditangkepi. Lah wong Islam nggih sami sima hum fi wujuhihim min athari sujud. Sok ben nure iku ketok ning bathuk, mboten cap ireng mboten. Kabeh ulama ndak ada yang kaitannya dengan ngetok mboten. Kabeh ulama maknane si mahum fi wujuhi min athari sujud, sok ben wong mukmin sing sering sujud, sering wudu iku wajahe ana napa? Nur, bathuke lho ana nur. Dadi asar sujud itu ora kok ngetok niku mboten, tapi napa? Nur. Tapi sing ngetok mergo kakean sujud mboten napa-napa. Bagus artinya ya apik ae maksudnya. Tapi ora ana kaitane mbek maknane si mahum fi wujuhi minatan. Maknane si mahum wae lho, yauma tarol mukminina wal mukminati yas'a nuruhum baina aydihim wa bi ayman. Jadi kok ngarep bersinar, kok mburi bersinar. Mulane ketika Nabi Omat al-Munfaqi nuron wa an yamini nuron wa an shimali nuron sampai terakhir Nabi ngendikan was'ali ya Allah jadikan nur di bawahku, di atasku, di kamping kiri kanan semuanya saya jadi nur. Dan itu gampang. Jadi hampir sawak murub kabeh. Nu Kanjeng Nabi nitenine luwih gampang. Raine murub sempurna tangane gampang. Bareng kelip-kelip ning gone ngurine kuping. Wah, ya berat tuh kegaruk iku. Wah, wis kegaruk. Lah engko nek wis dikai pembatas, faduri babinahum bisuril lahu terus batinuhu fi rahmah wa zahiruhu min qibalil ada. Terus akhirnya ditutup sing ashabul yamin otomatis wis ning jero swarga, sing iki otomatis dadi neraka. Lah terus dipanggil ini ashabus simal, ini ashabil ya. Cepet, lha iku cukup waktu 3 jam cukup. Perkarane padha-padha dikenali lewat duwe nur utawa ra. Lah kok sing kecepit-kecepit ning pager wong munafik. Wong munafik kecepit mergo zaman ning donya kanca salat, kanca haji, kanca mergawe. Tapi atine ora iman. Sebut yauma yaqulul munafiquna wal munafiqatu lil ladzina amanu zuruna naqtabis min nurikum qila ji'u wara'akum faltamisu. Munafik bunga-bunga lho riyen kula kancane jenengan teng donya, tapi motifnya beda. Sitok wiridan tenan, sitok wiridan golek simpati. Sitok semaan tenang seneng Quran, sitok mergawe macam-macam. Iku bahaya. Tapi muga sepuro pangeran tapi iku bahaya. Sitok salat tenan, sitok salat tren-trenan iku bahaya. Tapi orang anti munafik sing mlebu neraka ya. Tapi kena hisab. Iki ngamal sing ora ikhlas itu tetep kena napa? Sampeyan iku di bengok-bengok, ungzuruna. Mbok aku ngenteni kowe, wong kowe kancaku ning donya, nak tasbis minurikum ben aku entuk cahayamu. Terus tiang-tiang mukmin ngendikan kilat ji'u wara'akum faltamisu. Terus di disekat. Terus cepat malaikat ngisap karena identifikasinya cepat. Kalau yang nurnya sempurna ya mukmin. Kalau tanpa nur kafir. Ya selalu ning donya sing ngel malaikat sing darani kafir ana nure, darani mukmin kelip. Lah iku surtirane rada bulet. Wah iku rada bulet ngel-ngel malaikat iku wis bulet wis. Lah iki sing disebut, lah ini yang nanti disyafaati Nabi. Tapi ketemunya Nabi suwi karena tadi mesti Nabi kan takok malaikat, sing di nur. Coba kan Nabi kula golek amin kan kesuwen perkarane ndak ketok nur. Tapi nak sing sinari jelas Nabi ningali wong Islam pangeran yauma tarol mukminin, kamu melihat orang mukmin yas'anuruhum baina itu. Wabi aimani masih depannya ada. Masih nanti itu masih menghentikan yaquluna rabbana atmim lana nur. Nur yang sudah padang ini nanti masih mohon sama Allah, ya Allah atmim lana, sempurnakan lagi nur ini. Wah, akhirnya kok sungguh.
Mbok menempuh pojok kalau Nabi pirsa, kok songgle. Wis sempurna tambah sempurna. Mumpun aman niku. Apa hindari dia kelip-kelip apa? Hindari. Iku rawan kegaruk, rawan apa? Ane nak wudu luwai ya dados sirah nu ngeten. Minimal go wudu fardhu lah. Nah, misalnya salat qobliyah ba'diyah boten nah minimal go wudu napa? Ngeten ngantos tok apa kofani napa namanya? Citok dibalekno malih ngeten sampai 3 kali. Kulo ge jarang wudu sempurna kecuali pas salat fardhu. Nek salat fardhu kulo wudu sempurna. Riyen Rasulullah ge ngoten. Nabi itu kalau tidak untuk sholat fardu ya wudu biasa. Tapi kalau untuk sholat fardu ini wudunya apa spesial. Sampai tahlil lihat macam-macam. Ya, susuk lah pokoknya apa? Susuk. Misalnya ini mirfakon dengan hati adut ya. Nak kabar ngantos nisfus sak. Bisa terus ya pokoknya disusui lah. Diluai. Wong-wong kafir yakin ora ana syafaat kamalil mukminin kaya ana syafaat kanggo wong mukmin nang malaikat sang malaikat wan nabi nang iki jelas Dewi Imam Suyuti. Wong kafir sebenarnya ngeluh itu mergo ora ana syafaat. Di mana saat itu iri mbek wong mukmin. Mergo wong mukmin zaman iku jenenge ana syafaat ngene iku untuk syafaat minal malaikati wan nabiyyin wal mukminin. Jadi tiang-tiang mukmin sing alim, sing saleh itu saged nyafaat. Wala sadiqin hamid. Nek teng riwayat wong hafal Quran iso nyafaati wong pitu. Dadi nek nakal kula padha mbek wong sitok isih nyafaati awakku. Nek nakal banget padha mbek wong loro isih susuk. Isih susuk piro? 6. Anakalku padha mbek wong 3 jek susuk 5. Jadi penak lan nek wis ora nakal ya kena nyafaati sik bonus. Wala sadiqin lan ora kanca hamimen kang kena dinut sing peduli. Ya humuhu utawa yuhimuhu tegese medulekno ing sadiq apa amruna urusan kita. Jadi tiang-tiang kafir niku jeng ben ngeluh mergo ora entuk syafaat kados tiyang napa mok. Falo annalana mbok ya iku kedhe kita karotan ana bali. Erot atan tekse bali ila dunya maring dunya. Panaku namung kono kita menang mukminin saking ngomong sing wong. Dan iki hebate ulama iki. Imam Ghazali nate dawuh. Wong iku nak kepengin syukur iku mara kuburan. Misale sampean dhuwit ra duwe, mertua ngamuk, ipe gedeng, tangga gedeng kabeh. Ki mara kuburan. Mara kuburan terus kowe iso syukur bahwa orang yang sudah mati ratusan tahun atau siapapun yang mati ratusan tahun itu sangat berharap bisa kembali ke dunia dan melafadzkan la ilaha illallah. Terus kowe eling dan aku masih di dunia. Mulane ke duwe eling nikmat terbesar adalah kita masih hidup. Mergo wong kafir iku sampeyan mlebu neraka keinginannya hanya satu, hanya ingin ada waktu kembali ke dunia, ya entah beberapa menit hanya untuk melafadzkan la ilaha illallah. Kalau annalana karotan fanakuna minal mu. Saiki wong sing lafadz la ilaha illallah dianggap bid'ah. Ya sumber ora. Padahal wong kafir iku edan bali ning donya mau apa nglafadzno la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mane Dewi Imam Ghazali nak kowe ning donya ora duwe nikmat, eling kowe iku duwe nikmat sing dikepengini wong sing wis mati sak donya. Ya iku kowe jek napa? Ane sesuk hen mara kuburan bengok-bengok. Gue masih punya nikmat itu karena gue masih apa? Hidup. Paham ya? Saling diutang, ijek itu kesempatan nyaur, wong ijek urip. Paham ya? Di dosa di kesempatan tobat, wong ijek apa? Urip. Tapi masalahnya di kecepatan dosa meneh mergo ijek urip. Lah iku perkara. Perkarane ya iku. Tapi piye-piye nikmat terbesar iku kowe saiki faktane jek ning donya. Ketika wong kafir sing wis mati ngelamun berharap falo annalana karotan fanaku nanawa minal mukmin. Wong kafir berharap supaya bali rot atan tekse bali lak dunya maring dunya fanaku namung kono kita menang mukminin sing pira-pira mukmin. Au guna ing dalem kene ditamani krana angen-angen. Wa takuna lan utai lafat fanakuna iku jawab dadi jawabe tamani lawan. Lau guna ing dalem kene iku ditamani. Lau gunang dalam kene kuwi taman iwa nakuna tidak kono ku jawab dadi jawabe taman. Inna fi dzalika satamne keten kono-kono kabeh mazkuri tegese barang sing disebut mingkis soti Ibrahim sing critane Ibrahim maqami la ayatan iki dadi ayat wa makana lan ora ana sapa aksaru maka wong akeh mukminin mukmin kabeh. Wa inna rabbaka lan satamne ngiran sira la wa dene te rabbuka wal asisir rahim kudat sing menangan ar-rahim tur akeh wala min dapat kaum